sugih teng mlebet swarga niku Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iki jan loman, mboten sugih, mboten sibuk kali sugihne. Dadi mboten enten sing sugih ngalahaken Nabi Sulaiman. Makan cara tiyang sugih kakean pola jadi sibuk sembarang kalir mergo sugih. Besok ditekakno Nabi Sulaiman, sugih endi sira karo Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman sugih sing gelem sembahyang, dadi wong sing saleh ngabdi Gusti Allah, dadi sing apik. Iki kalah kene Nabi Sulaiman iki bahaya untuk cilaka ya. Puniku tentang zakat iki, zakate cukulan kali gogo. Kita pertanyaan boten iki kita lajengaken mau iki. Apa itu? Masalah tebasan kampung wae sing anu koyo nebas tebu hukumane gak oleh. Gak oleh maksudnya hukum gak oleh nebas tebu ngono ku. Iku artine ya apa? Sing boten ngasalaken kan anu horor ya. Karena di situ ada kekhawatiran. Kekhawatiran itu engko pas taksiran iki ndesek karena kabeh iku kan taksiran. Lek taksiran iku iso tepak iso ndesek. Lek taksirane apik niku iso badhe akeh sing dodol niku getun. Lek iso taksirane niki elek sing nawakno niku badhe sing niki getun. Lah Islam niki napa niku menghindari saking niku enten. Lah enten nggih enten sing ngasalaken. Enten sing ngasalaken niku mengambil contoh paling boten niku 4. Sing ndek kene dijukuk contone 1. Oh kayak rata-rata iki sak ngene. Sing ndek kene iki 1. Di sebelah mriki rata-rata nek enten. Niku enten sing ngasalaken. Kan niku nggih khilafu umat rahmat. Khilafu umat kanjeng Nabi niku rahmat. Umat iki termasuk ulama. Tapi cara niki ngaranaken kewajiban nahi mungkar namung akeh. Ngoten. Tadi sing penting niku padha ridone, cara iki sampean gati, iki rezeki sampean, cara aku sing anu iku rugi ku ya aku ya wis padha ridone. Nek dagang niku ya gak gati nggih rugi kudu siap ngoten. Jadi tapi nek sing aman niki nggih wis anuane wis timbangan niku padha. Dadi timbangan niku mau biasane ngakali. Timbangane ngakali. Sing motong opo niku termasuk pungutan iki. Kadang dia anu dibandulno pungaken di Al-Qur'an kan wonten wailul lil mutaffifin. Alladzina idza qalu ana nasi yastafun wa idza qaluhum awasaruhu isirun. Jadi ciloko temenanan wong sing ngurangi timbangan atau takeran. Alladzina idza qalu ana nasi yastafun. Lek nampa timbangan atau takeran nang wong ku jawab penuh. 1 kilo ya 1 kilo. Wa idza qaluhum awasanuhum yusirun. Tapi lek naker nang wong utawa timbangan wong dikurangi. Contoh sakniki bensin. Bensin itu lek ngomong dosane 1 liter, tapi saatnya gak kebel. Ini kalau 1 liter, lek ngomong 1 liter niku termasuk mutafifin dosa. Lah aku anu itu kan wis kurang, lek mosok keelekan niku dianu keelekan kan nggih gitu. Bicarane apa? Aku dodol samu niku. Regane sak ini. Ini kan gak nawusi. Nggih. Kan anjen ngoten. Gendhe mawon nggih. Ngomongi sak kintal, ditimbang kurang sak kintal. Wadah. Padahal Rasulullah niku mboten ngoten. Lek nimbang utawa naker, wis pas niku lebih. Wis pas niku. Karena dia lebih terus niku sak cawu napa. Lah dene kurang tok. Kurang sing dene modal-modal niku. Nek nanggung njaluk dilebih. Dan niku wis enten sadene wailul atau bikin rokok gue nggih. Wajib apa anggere sing ngurangi timbangan atau takaran. Lek dheweke nimbang atau nakar tuku niku ya penuh. Lek wong niku dikurangi niku terjadi. Di kami timbangan takaran tok dana. Jadi ini 1 juta. Metu 70 wis apik. Padahal nek napa niku rap
siji kudu penuh. Ini ku dosa maling kabeh nggih. Saya ngoten niku rahasia umum. Kabeh ngono udah mendengar niku lho. Ulama niku gak gelem kondo. Yen wis padha krasa niku kliru. Lha niku nggih, dadi niku hilake anu sing ngangsalaken mawon. Cek boten dosa, pokok wis memenuhi syarat ngoten nggih.